Nabi Muhammad ping 1000 niku lam yamut hatta yubasyara lahu bil jannah. Gak bakal mati sadurunge dhek oleh kabar gembira mlebu surga. Wis ana nih dites lagi. Nggih. Sewu nggih ndelok redaksi sing selawat sing pendek-pendek lah beres nggih. Allahumma sholli ala Muhammad wa sholli ala atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi kecepet nih. Nek sholawat nariyah 1000 ya lumayan. Iya, ha. Selawat nariyah 1000 ya jam-jaman nek niku nggih. Niki kadosi mboten, tapi redaksine niki kadosi lho nggih. Biasanya ngoten niku setiap hari biasa. Pendino ping 1000. Lah nek 1000 pisan tok. Mari terus gak tau maca maneh. Ya gak apa-apa, ya lumayan di mana Kak Blas. Malaikat lho itu galin dia. Jadi ngeten. Ngeten iki kan kita niki wonten hadis ngeten kan iya ta, sama umum. Ini kan iman ngade kita niki percaya ngeten iki dengan iman. Nek gak karo iman ya gak iso ngene. Oleh kabar gembira mlebu surga kapan? Jadi ngeten, tiang niku lek wayahe badhe pecah. Jadi idza balaghatir ruhul hukum niku lho. Ya. Hina idin tanjam niku surat Al-Qiyah niku lho. Fasabbih bismi rabbikal a'la. Fala uqsimu bima waqi'in. Qasamullah ta'ala. Innahu laqur'an karim. La yamassuhu illal mutahharun. Tanzilum mir rabbil alamin. Abi hadza hadisan falaula idza balaghatil qulqum wa antum hina idin tanturun. Nah niku wonten teng Waqiah niku surat Waqiah. Falaula idza balaghatil qulqum wa antum hina idin tanturun. Jadi kudu niki kudu dieling-eling. Jadi jenengan nek nyawa niku proses mati niku proses mati. Falaula idza balaghatil qulqum. Ketika roh niku dijabut malaikat wis nyampe niki kulkum niku gulu menjing niki lho. Tenggorokan, ya. Jadi roh niku nek pun dijabut pas kace. Iki meneh nek mati roh bakal roh dhewe-dhewe iki. Nah, saiki yo gak padha karo iki ya. Ini nek roh iki dijabut malaikat terus nyampe gorokan niki falaula idza balan wa antum khina idin tandurun. Kalian semua masih menung kabeh niku pada waktu roh nyampe nang kene niku pun semerap. Makane tiang niku nek sae niku tiang niku sae mati mesem guyu. Mergo wis diketokno wisan. Jadi ketika roh nyampe kene nek wong apik iku wis nek wong sing apik wis ketok surga. Suwalike wong sing bajingan tengik ya. Roh kata kene wis ketok neraka ya wis. Naudzubillah min dzalik, yes. Acur duendok ya. Nggih. Niku wa antum khina idin tan durun. Nggih nek mboten percaya ya diteni ae meneh bakal mati kabeh. Nggih ya. Kita bakal mati dhewe-dhewe sih ono sing gak daftar mati ta iki. Mas daftar gak mati tetep mati. Sak lungit-lungite salah. Mati aja kuwatir. Aja kuwatir gak mati. Kula iso mati ya ngundang kalau betul sakit mati kalau saya khawatir mati jangan khawatir salah jangan khawatir niku nek roh pun nyampe mriki lah janji-janji sing medhel ngeten niki jenengan kok istiqomah maca sholawat ping 1000 niki lam yamut hatta yubasyara lahu bil jan. Nah ini ketoke pas niki minimal lah niku minimal lah niki ketika roh pun nyampe mriki jenengan niku akan diperlihatkan surga minimal wonten sing kan tiyang cek urip meger-meger cek sehat wis diketokno nggih wonten tapi niku kelas jarang lah niku dia wonten yang tapi jarang nek umume wong niki nek
pun roh pun nyampe teng tenggorokan niku pun ketinggal. Makanya sakjane lho nggih. Tiang-tiang sing kados cerios itu namine Siti Asia ke bojone Firaun niku lho nggih ya. Siti Asia sing disiksa oleh Firaun ngantos pecah nggih ya. Dipe nang padang pasir kemudian ditindih kalih watu. Niku secara dohir ancene nggih jelas loro mboten karuan nggih ya. Tapi nek roe penyampe teng mriki niku pun diketok lho. Siti Asia ini pun ketinggalaken omahe teng surga. Nah, bisa kamu disiksa macam-macam, ya wis gak kerasa lara wis kata surga. Juga wis seneng. Ngene lho tunggalane ngaten lho. Sapa kerjaan awak dhewe kerja, nggih ya. Awak dhewe kerja, Sabtu bayaran. Tangi turu dina Sabtu, wah kok bayar. Niku lho seneng. Padahal gurung nambani duit. Nggih ta mboten? Bang, nggih ya. Mene panen nggih ya. Mene panen wis dituku karo wong. Tapi duwike gurung wis dituku wisan, tapi duwike gurung dilungno. Iki lho wis goyang yude wisan. Alhamdulillah. Padahal gurung nambani duit. Nggih ya. Nggih. Lho, sami. Surga nggih ngoten tiang niku nek sae. Ngene niku lho ketika nyoba nyampe teng mriki pun diketokaken surga. Niku pun goyang guyu de. Mas yo durung mlebu surga. Ya, gak percaya, ya gak yo diteni meneh. Yo nek angel. Sore angel ya. Nggih maca ping 1000. Agane nek saged nggih gak usah dihitung lah nek iso. Setiap ngelonggar ngake maca salah. Tapi gini wau napa namine minimal diarani akeh iku minimal 300. Ya, minimal. Minimal 300. Jenengan kok bendina maca 300 iku wis diarani wong sing di maca selawat akeh. Kok 1000 ya iku wis sepakat kabeh. Niku pun niku akeh tenan. Minimal akeh niku 300. Jadi nek iso ya gak usah dihitung, gak apa-apa lah. Mari wis duwe rutinan maca selawat ping 300 atau ping 1000. Engko liyane ambek pedan, ambek apa, ambek nang sawah, ambek jahit, ambek ngutaki baut. Ya. Ambek goreng kerupuk. Shallallahu alaihi Muhammad sing paling gampang lah kira-kira maca selawat sing paling gampang. Gak kudu boten kudu napa namine boten kudu suci boten selawat niku gampil sampai maca selawat masih yo gak hadir atine selawat niku pun asal ganjaran jadi niki ana teng sarah niki sarai babel hadis teng sarah niku tiyang sing maca selawat ping pisan dibales Gusti Allah maca selawat ping 100 niku tiyang sing maca selawat sing atine gak hadir dibales 10 niku sing maca selawat semoga sekedar maca sallallahu Muhammad sallallahu ati tidak gak sampai diresapi nang ati. Lah nek sampai diresapi nang ati sallallahu alaihi Muhammad sallallahu diresapi sampai hadir ngadir Gusti Allah ngadir Nabi Muhammad isi kan hitungane nek iku malahan. Teng sarah lho nggih, teng sarahe kitab niki, sarahe kitab Babul Hadis niku ngoten. Adi sing dibales 10 niku adi wong maca selawat nang Nabi Muhammad ping pisan dibales Gusti Allah 10 niku sing maca selawat dengan hati sing gak hadir nang Gusti Allah. Karo lambene tok niku lho. Niku pun asal ganjaran. Luar biasa selawat niku. Napa malih sing maca selawat sampai 200 melu sampean kok. Wah, sing ku nambah kan niku hitungane angel niku hitungane. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kok moro jam 09.00 pun jelek. Pisan setungkas iki. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa qala al-mustawi subhanahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beritahu man utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sepeman alaya ing atase ingsun sholatan kelawan sholawat maca sholawat wahidatan kang siji kang sepisan sholat monggo paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi atase dia kelawan sholawat siji ne bau diparingi sholawat asyron kelawan kaping 10 waman lan utahe sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alaya ing atase ingsun asyron kelawan kaping 10 sholat monggo paring rahmat sapa Allah Gusti Allah dia kelawan sholat 10 sholawat 10 niku kelawan 100 paman lan utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alaya ing atase ingsun niatan kelawan kaping 100 sapa sing maca sholawat 100 sallallahu alaihi wa sallam Sallallahu paring rahmat sapa Allah Gusti Allah ing atase man dia kelawan sholawat ping 100 diparing Gusti Allah alfan kelawan kaping 1000 waman sholla alaihi alfan lam tamassahun naru keren nih waman lan utahe sapane wong iku sholla maca sholawat sapa pan alaihi ing atase ingsun alfan kelawan ping 1000 ya kelawan kaping 1000 lam tamassahu mongko ora bakal kenani iman opo annaru neraka ya sapa sing maca salat pisan dibalas Gusti Allah ping 10 sapa sing maca 10 dibalas ping 1 sapa sing maca ping 100 dibalas ping 1000 sapa sing maca ping 1000 lam tamassahun nar gak bakal kena geni neraka biasa is 1000 lah bismillah 1000 bismillah saya ya oh saya enteng ahli ini nggih enteng ya gak iso langsung dikecil lah gini kan golek redaksi sing paling pendek nggih sallallahu alaihi salat Jibril niku ya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad atau Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sallallahu sing paling pendek nek salat Jibril cepet atau nek pancene lho ngeten jenengan pun kulino zikir niku muncul dhewe nek jenengan kok pun kulino maca selawat ya nek pun kulino maca selawat niku masih ya sampean kok gak enggak moro-moro nggih moro-moro muni-muni dhewe saestu niku nggih saestu jenengan kok kulino maca bismillah kadang iku masih refleks sampean apa ya maca bismillah kok kulino maca la ilaha illallah kok refleks apa ya la ilaha illallah niki refleks sinten terakhir niki kasane klimaksnya sapa sing maca selawat kok ping 1000 nang kono gak bakal kena geni neraka kula tekankan malih sian pun nanti kalau terangaken ngeten niki fadilah ya jangan pun terus tak maca selawat gak ada sembayang ya ojo rek ya apa bentuk wong iki ngeten jadi istilah fudlah niku artinya turan bonus wis bahasa gampang-gampangane bonus diskon kasarane jenengan niku sama mau wonten teng Sunrise ono sapa sing tuku iki oleh diskon ya oleh bonus tuku sepeda motor listrik oleh bonus HP iki lha wonten ya tuku sepeda iki oleh bonus ya tuku sepeda apa sepeda PCX oleh hadiah helm jaket jenengan gak tuku PCX jaluk helm lang dalane gak oleh kudu tuku maksudnya ngoten Mas De jadi fadilah kula balani malih pun nanti kula terangaken niki yang niku fadilah niku jenengan kedah tumbas pokoke wajibe maksudnya kudu tuku wajibe jadi kita sholat jenengan sholat pun sampun poso Ramadan nggih sampun pasti wajib sampun lah niki fadilah baru angsal lah nek wajibe gak oleh ora tuku jaluk bonus ya sing dodol ya
Ngoten, istilahnya ngoten, kasar-kasaran ngomong, kasar fadilah niki fadilah gak ketemu neraka ngeten niki, niku nek jenengan tumbas, nek jenengan niku wau nggih ya. Nggih salat, nggih Roma, terus maca salat. Lah niki baru amper, kan baru clear niki, fadilah niki. Lah nek gak salat gak nggih tetep wonten ganjarane. Gak mau ono wong gak sembah, gak salat, gak poso, tapi maca selawat ae. Nggih tetep wonten ganjarane. Tapi nggih mboten sesuai dengan niku wau. Nggih tetep wonten. Angsal mawon. Nggih. Ya timbangane gak blas, timbangane yo gak salat, gak maca selawat, ya satu maca selawat gak apa-apa lah lumayan. Timbangane gak blas. Nggih. Tapi malih tidak sesuai dengan aturan. Ngoten lho. Jadi kula bolani malih fadilah niku ibaratnya padha karo bonus. Wong oleh bonus iku nek tuku. Tukune niki ya berarti wajibin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم حبيب الذي ترجى شفاعته دون كل لهول من الأهوال لمجتهد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا أنذر لنا ما مضى وسع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang ada pun yang menyambut kebincang kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli alaihi.